Dewi Arisan Bobo kang picil saking Sanggar Os Hoi. Yo yo yo. Ayo so, ayo, ayo. picil saking Sanggar Pais tumuju ngetri kelangkang awas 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 Ayo ah, ayo ah, ayo ah. Tos. dan jenodro Lalalala. jenodro Oh, kabeh iya. panatnya mundur Eo, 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 eo. Putri dari kau itu. awas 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 Lo, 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 lo. Oh. Woi. oh Os. Os. oh Os. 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 Sur. Ah, Gos Jika apa sih? Davina. aduh dong Ada Mbak nih. Ya. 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 Oh. Ya. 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 Os. Oi. Oh. os pinggir Citra. aduh dong Bos. Pape Yo rada maju. ayo Ya. Selalu.
Dikasih jeruk, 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 wong manis, sembarangan jeruk, jeruk di pipi, wong manis, tandanya sayang. Lulu ya, jangono, jangono. Orang manis mana rumahnya? Saya cari manis kembang melati. Saya cari orang manis kembang melati, melati suka. Orang manis mana rumahnya? Saya cari manis kembang melati. Saya cari manis kembang melati, saya cari manis kembang melati. Melati suka, wong manis mana rupanya? Saya cari manis kembang melati. Saya cari manis kembang melati. Saya cari manis Kembang melati, melati suka, wong manis mana rupanya? Saya konsumen properti, sanangan jalan Wonosan. Ya. Oh, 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 ya. Jika besok Kuning perapatan, setoban kuning putih ning kuburan, ala pocongan gandul-gandul ning pos ronda. jenenge kendongan Kuning perapatan, setoban kucir putih ning kuburan, gandul-gandul ning pos telu ronda. ya Kuwi ya jenenge kendongan. aduh bedake aduh senenge nonton jadilan rame-rame nonton RKB os ya ya os yo ya ya hei
penonton sikrah-sikrah goyang-goyang Krungu sorone suling kepenak ana ing kuping penontone joget nganti ora eleh ayo Badi Orang ngerti lagune, orang ngerti saire, sing penting aku joget wae. aduh Ngerti penciptane, ra ngerti penyanyine, sing penting nonton RKWP bismillah double. iya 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 os kau yo oh nyo os ha kau oh ha oh lalu oh ya ae iya kau os ya ae iya os ya ae iya ya lalu os iya sing ati-ati cahayu os iya os hoi iya lalu os iya termening satrio
Ya. Ôi, yo, yo, yo. Ya. Ya ya. Dabya wadya bolos ingkang neteh turangga. Awas. Tos. Iya. Tenang, tenang. Iya. Os, Ya os, os, tos. os, os, os. Ya. Tos. Yo, ya tos. Awas. Tos. Tos. To. Tos. Yuk.
Iya. Oh, oh, oi, os, os,